sembah niring ulun kapurpa risang amur bengarat sahanan ingkang mring kanan siing tasih mawe puka kang sawega masiring telahan juang kanan mamuju ing wang Sinarta panggling gumurda mring nyuwang sukma kawekas ulun tinar buka piwaraning kandha kena pinlangening budaya luhur mrih dadya tepa palupi marsudi tateging dharma ing reh kautaman purwakaning kandha linarik runtuting basa donga kuna ngemusu rasa yen naras saya karaos mulat sarira hangrasa wandi uruhing diri rasa remangsa mangsani lir jalma angila kaca jarweh wis rangkup caing carita ala becik wis gumelar jroning pagelaran Hyang Kusatria mirsani pagelaran inggit purwa saya candra ndarem Hyang Kartika wis kinurba kodrating kawasa sahari ratri angedri bawana perwateging doksina gilur gemandi temadati petanganing dina sasi awarsi windu kang sarta abad Radung lantang kartu mangkar toyo sini rambun toyo Jawa pating rembya dada pandeng kutu-kutu walang atuku burun-urun yang burun dadu beranan tanpa wijalan padang terawan sang bang renang kang arus sumur bawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging kalingan wukir abang merengangah lamun keksi ayah dilat-dilato bumi saya tangu sumur busang jembang arko katon sumeblak kanan kiri ngabang esmu jenar kapur bawan selari sang jembang basonto tanam tu katon ijo royo-royo amangku gunung enggang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kin mulan gendanu kasira ing Praban Sono lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tan wetawis dangu soleng kawula tasih dene Luarsa ngombe buka garap Tegal sawahe anglu ursula tatana medha sinambi sendonan
sesindenan mikul karo rukune anggiring raja kayane sawanara pirembagan sama rombange Sang Hyang Argasa Sitangu saya inggil wis katon mula sinari jagat nggih blapapat lor kidul wetan kulon sinaring jagat kang sami rebut brata rebut uja rebut kukuwung parandene tatan wonten ing kamadan kuwung praja negari ing Jawastina ya negari Ngastinapura ya negari Guru Janggala ya negari Liman Benawi ya negari Gajahhoya apanjur kira pambukaning kandha sarading mangke krana negari Ngastina dumadi saking pulo-pulo bebanjaran sinasapan toya Benawi tenampi ombak samudra binang langkut kang tanpa pagut pekating paninggal kapanto urut ing Cakrawala wane-wane cakring wisi sawane kinebing jurang corong kinebung guwa sirong kinarya sesuh beksi lawet miyang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir tanem tuwuh ngrembuyung royo-royo karang kitri rewi-rewiron kelapa bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawiyan dadi gunung-gunung bebanjengan angrang sang langit lenggak-lenggok lampahe toya mijil saking sendang wening tirtane line pinara-para planit nampi wadhuk binentung-bentung kinara pangilane sawah nyang pategalaning nara kesema mokal panguleng tetani bebasan datanama bumi sanjeng kangkung sela sedaya tinanduran kang murakapi mandya Bathari Sri anglar pasabinan Yayah Rukmisari kang pinangka pratiwi pategal nggo beljeng ngombe godhongane ambek kowe nganti kaya manglung-manglung bibitane polo kependrem polo kesimpar polo gumantung sadotan kuciwa sinawi tukulan kang mawi kesarasaning diri ingon-ingon aja kaya tewen sansaya ngrembug lamun siang aglaring manggonan lamun wanci sarep surya samya mulih marang kandhange dewi-dewi tatan ana carane kandhang nganggo kenancing palang labet tebi saking tindak Durjana Cudi samya sayek saeka kapti karo ring nusa bangsa tuwin negari ing Jawastina ana go ngimbang gunung anggur rinaksa lestari run tumurun arah tumrap sadya dadi huru-huru kaning lengkungan langkung-langkung lamun tinali disambung samya sambet ing sesanggeman sepen tebih saking tindak sansaya sinansaya winada wida anane mumat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji semapan jatung jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kenging binasake negaring Jawastina nalika semula lagi manjing marang jaman kecana panjang punjung pasir pak pawukir Jinawi gemah aripah kartata turta raharja dasar negara kang gedhe bori padhang jagat dhuwur kuse turta adu kuncarane turta kasusuring manca praja lasin tanta wau ingkang asta pusran ngadil bangsa negari Jawastina anenggih menangi Raden Ucapmu Dasa namaning Sang Nata Dasa 10 nama wis mestani jejuluk Sang Nata Prabu Kalimataya ya Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Nata Gunatali Krama ya Sang Ajata Satru ya Sada Dwija Kangka purnaning Baratayuda dadya tetenger purnaning jaman Purawa gumanti lampahan maha prasandika Parwa ingkang winastan jaman Karimataya pramila pambukaning kandha murwakani ganjaring carita bebasanku kaya satus datan cangkep sedasa mung Sang Nata Prabu Puntadewa lenggah wonten samadaning dampar jana negari Ngastina kilir gumanti Sang Prabu Duryudana Daimuni nalika semanten datan mantra-mantra sipating Bathara Ayah Sang Hyang Bathara Darma Ngejawantah binayang bayang sang janing muruh Hapsara Hapsari kawis ketingal panggung ketanggung Jaka paloro-loro pandher kang samya semewa yayah roping samudring dedharatan datan kanton biswanipun Sang Hyang nang tetunggiling praja negari Ngastina menangi Raden Ucapmu Dasa namaning Sang Nata Dasa
ingkang arsa lenggah wonten samadyaning pasewakan negari Ngastina nenggih satra ing Banjar Jungut Sang Raden Harya Werkudara ya Raden Bratasena ya Kusuma Yudha ya Kusuma Dilaga ya Sang Ganda Wastratmaja tu Sang Raden Werkudara alenggahi kasatriyaning Sang Raden Dursasana Sawarga duing pundi Sang Raden Werkudara mengkaraken pinggaipun pamadya Pandhawa saturing bana keling nenggih Sang Raden Arjuna ya Raden Janaka ya Kunti Wibadsa ya Sang Setya Margana ya Kumbang Ali-ali ya Risang Pamade Sadra bagus tanpa cacat pengawati Tirtagaya Teja kasinungkan gelar lelananging jagat lancuring bawana pramila datan wonten kantun aja kejamak lumrahing titah sawantah ananging widodari uga kawengku garpa dening pamadya Pandhawa Sang Raden Arjuna kadarokasan ingkang lenggah wonten sapepenganing Sang Nata Prabu Puntadewa ya Sang Prabu Kalimataya nenggih waragil Pandhawa Sang Raden Nakula miwah Raden Sadewa nalika semanten pepandir sang ya para kawula samya gandeng pasisiran jejel Ariel rapet pepet pipit prasasata tepan denggul datan poselo laber sekadang morose boeng jawi amlutak gendira ronteng bulung-bulung keterangan danu nyayem mondeng mangsa labuh payung megar mendu jamur barat ing mangsa rendeng tumbang ngarep jating aren mangsa katiga parandene tingal tidhem jinemadaning pasewakan negari ing Ngastina nadan kudhuan tatan ngobas samira tatan wampaka biarsa unguling pradangga miwah pangling marang Gana Sigra anampi rawira nata Ndarawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna kadhiraken dening pandhuting Cemara Sewu nenggih Sang Tapa Begawan Suryananta ya Sang Wasijaladara pramila katingal tidhem madaring pasewakan negari Ngastina nadyan tatan rebane walang alisik arsa medhar sabda Sang Prabu Puntadewa dada kumanggule wijiling pandika Sang Prabu Kalimataya ingkang dering kababaring lisan langening dalan jiwana kelar bantan boncara
kekonang surem sorotetan makjang kasar lan maksaring kasar lan maksaring ornamen kekono dasaring mangsa katiga Sri Tinon neng pasewakan busana maneka warna Puspetengu dyono myang pancra sarawarogma ranggeng manek nara wata Obro prabanya kang su mirat kenyaring deca laliwaran
sisiring radet wimbo kekandha mrek mi tiuping ma aroto manto saparan mangambar kongas lamun sira angga guru kaki hamilya manungsa kang nyata engkang becik martabate sarta kawruh mring hukum kang ibadah lan arangi syukur oleh wong tapa engkang was tan mikir pawehing liyan iku pantes Guranana kaki sartane kawruhana Niwang Agung muga ngayomana marang praja negari ing Yawastina saisinipun. Nun mangke Kaka Prabu Sarawa Paduka Kanjeng Kaka Prabu Sri Bathara Kresna parawuh wonten praja negari ing Astina ingkang putrapun Kalimataya ngaturaken
Asung budya pangastawa pasegan panakrami mugya kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Kaka Prabu Ndrawati. Kaka Prabu Sri Bathara Kresna, Kaka Prabu Ndrawati. Jagat mangestu wayah para jagat. Kawula nuwun inggih Yayi. Sakalengkung paduka Yayi Prabu Kalimataya Yayaji amiji dumateng wiswanipun ingkang Raka Ndrawati. Asung budya pangastawa pasegan panakrami sampun ingkang Raka tambi. Akarya bombong jasmanahipun ingkang Raka Ndoraka. Yayaji, mboten langkung kula ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugya kunjuk katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Prabu Kalimataya. Kaka Prabu inggih. Mboten langkung kula tambi akarya Cundaka Panglingga Murda. Amawahana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma Kaka Prabu mboten langkung kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Njawastina menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Ya Yayi sampun mboten kirang prayogi anggenipun ingkang Raka lenggah sowan wonten Praja Negari Ngastina. Yayi nun mangke Kakang Penemban Surigananta, Kakang Penemban Jaladara ing Cemara Sewu. Sarawuh paduka Kakang Penemban Surigananta wonten Praja Negari Nyawastina ingkang rayipun Darmakusuma ngaturaken pasegan panakrami tuwin mambagya raharja mugya kunjuk Kakang Penemban Surigananta. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Ya jagat pangastungkara. Wayah para jagat Patendra Jaladewaku. Yayi Prabu kawula nuwun inggih Yayi. Sakalangkung paduka Yayi Prabu Kalimataya, Yayi Prabu Darmakusuma. Amiji dhateng pisanipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Sowan kula mangke wilujeng tebih saking Rubeda kalih sing sambikala. Pasegan panakrami sampun ingkang Raka tampi akarya bombong diasmanahipun ingkang Raka ing Cemara Sewu. Yayi Prabu, mboten langkung ingkang Raka ing Cemara Sewu ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugya katur wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayaji, Kakang Penemban inggih sampun ingkang rayi tampi akarya bombong diasmanahipun ingkang rayipun Kalimataya. Mboten langkung mugya kasekecakna anggen paduka lenggah wonten Praja Negari Nyawastina. Kakang Penemban Yayi Prabu kawula niki sampun boten kirang prayogi anggenipun ingkang Raka sowan ngabyanturan ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayaji. Wah. Criteng kakangku Kresna kakangku Ndrawati. Sarawuh Kresna kakangku ning Praja Negara Ngastina. Warakudara ngaturake sembah Warakudara Tampanana. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Warakudara ing Banjarjungut. Ya, Warakudara tak tampa. Siadi atur bekti kaliyan pun Kakang ora lihat pangestunipun Kakang Tampanana. Tagegem dadake jimat. Ora liwat prayogana pun mulunggu. Ngadhep ana ngarsane barep kakangku. Jriteng kakangku. Kaya wis ora kurang prayoga Werkudara. Wah. Curigananta kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Werkudara ya, siadhe atur bekti kalamun kakang. Ora lewat pangestunipun kakang ing Cemara Sewu wae Tampanana Werkudara, Banjarjungut. Yo. Tagegem dadake jimat. Ora liwat prayogan nonggon mulunggu. Rawuh ana ngersane barep kakangku. Wasi Jaladara kakangku. Kaya ora kurang prayoga Werkudara sawanipun kakang ana ngersani Yayi Prabu Kalimataya. Bratasena. Nun mangke Kaka Prabu nadyan ingkang rayi ing Bono Keling. Pun Arjuna ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Arjuna ing Bono Keling tak tampa. Ora liwat pangestu sartane pamujinipun Kakang wae Tampanana Dimas. Kawula nuwun inggih sampun ingkang rayi pundi karya jimat paripendayana ing kasantosan.
Koko Prabu mboten langkung kasekecakno lenggah paduka. Arjuna kaya wis ora-urang prayoga Yayi. Kakang Penemban, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Kakang Penemban ing Cemara Sewu. Arjuna ya tak tampa. Ora lewat pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kawula nuning nggih sampun saged anggen kawula pundi. Mugi kasekecaken lenggah paduka Kakang Penemban. Ya Janaka kaya ora kurang kepenak. Wah lah. Janaka wonten timbalan kang adawu. Kowe saiki wis pindah kesatrianmu mapan ning Bonokeling. Iya, pamuji paduka. Saksurutipun Kakang Mas Tirtanata samangke ingkang rayi pun Arjuna ingkang nglenggahi kasatriyan Bonokeling. Yo, Arjuna. Wong saya tuwa yuswamu kudu luwih menep. Inggih. Aja ngasih mengko tumindang kang ora prayoga. Tumindang kang boten prayoga liripun nganti kaya kowe iki ora usah dadahi tok-tok ora ngerti, kowe ora usah dadahi tok-tok lali. Kowe iki wis tuwa, senajan kowe wis tuwa mesti isih akeh sakathing wanita ingkang tansah kayungjun marang bagusmu kuwi Janaka. Inggih Koko Prabu. Mula kang saka kuwi. Gandeng yusmamu kuwi wis saya sepuh, yusmamu kuwi saya tuwa, kowe iki ndhe putu. Lehmu medhok kuwi lerenana. Inggih. Kakang Penemban ngestaken dawuh. Mboten langkung kula namung badhe mundi dawuh paduka Kakang Penemban. Bule kakangku. Werkudara piye? Wah, jlamprong kituwekan. Ya. Ora mawas karo yuswane. Ora mawas tegese piye? Dek ingin ing perapatan Negara Ngastina. Enek wong wedok loro boncengan numpak pit. Wah, Janaka wis iso bedhek. Bedhek piye? Kae mesti. Wah, papat loro Apa kuwi? Kakang Mas Werkudara menika mbok sampun kados mekaten. Wah, kowe kaya apal-apale. Apal mawon wong kula menika sedaya. Ukuranipun menika sedaya ingkang rayi mengku. Janaka kaya isih kaya ngono wae kok. Koko Prabu sampun. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Najan ingkang rayi Mandharaka ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Yayi Adipati kula sedewa tak tampa ora pangestunipun Kakang Tampanana. Nok nggih. Kakang Penemban kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Kakang Penemban bekti kula katur. Yayi Adipati Mandharaka. Nek kula sedewa pinten tangsen. Yo, Yayi tak tampa ora lewat pangestunipun Kakang Tampanana. Ana nggih Kakang Penemban. Mboten langkung kasekecakno lenggah paduka. Yo, kaya ora kurang kepenak. Yayi Adipati nek kula sedewa. Nun mangke Koko Prabu. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darma Kusuma tadah wadana. Wondene dinten sak mangke. Paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang rayi boyong irawipun wonten praja negari Ngastina mesti kemawon damel kejet manah paduka Kanjeng Koko Prabu wondene beneh lan adat ingkang sampun kelampah. Dinten sakmenika ingkang rayipun Kalimataya nglempaken sangjaning para kadang Pandhawa inggenipun sampun nindaken boyong wonten praja negari Ngastina. Koko Prabu pramila sampun ngantos ing sakmangke paduka Kanjeng Koko Prabu nggadahi panyakraba ingkang boten prayogi estunipun anggenipun ingkang rayi amboyong irawuh paduka ngaturi tedhak Koko Prabu Sri Bathara Kresna sekalian Kakang Penemban Curigananta saestu ingkang rayi namung badhe sapirembagan kelawan paduka Kanjeng Koko Prabu. Yayi wonten timbalan mesti kemawon tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang rayi ingkang Raka Indrawati. Wondene dinten sakmenika paduka Yayi Prabu Kalimataya ngawontenaken masewakan ingkang beneh lan adat ingkang sampun. Kula nuwun sewu. Maling sakmangke paduka Yayi Prabu Darma Kusuma tigang hari kapengker ingkang tindak wonten praja negari Indrawati. Pramila damel bingung manahipun ingkang Raka Indrawaka. Nanging
Senajan to semanten Yayi, gandeng ingkang Raka ing Ndarawati menika minangka dados pujangganipun para Pandhawa. Pramila senajan to ingkang Raka menika katimbalan wonten ing Wancirina tartentu kula mboten badhe suwala. Najan to wonten ing Wanciratri ingkang Raka menawi kedah sawan wonten Prajanegari Ngastina tartentu ingkang Raka ing Dwaraka kedah prapta wonten ngarsa Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Prabu iki semanten ugi ingkang Raka ing Cemara Sewu kagiatan penggalipun ingkang Raka. Yayi malah gandeng samangke ingkang Raka ing Cemara Sewu sareng kaliyan Yayi Prabu Ndarawati sampun prapta wonten Prajanegari Ngastina. Pramila saking mekaten malah ingkang Raka pun curiga nanta nungsung mawarta nyadong dawuh timbalanipun Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi Aji Koko Prabu kula nuwun sewu kalpatan kula tandhah wadana estunipun anggen ingkang rayi angaturi rawuh Paduka menika kula namung badhe sapirembagan kelawan Paduka gandeng rikala semanten ingkang rayipun Darma Kusuma sampun wonten rembag kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa bilih ingkang rayipun Kalimataya sakmangke bakalipun lereh keprabon lengser mandhap saking dampar kecana negari Ngastina. Ategesing sakmangke ingkang rayi mboten dados nalindra wonten negari Ngastina malih jernyatanipun anggenipun ingkang rayi lenggah wonten dampar kecana negari Ngastina menika mboten tentrem penggalipun ingkang rayi. Amargi kula nuwun sewu anggenipun ingkang rayi lenggah wonten ing dampar kencana negari Ngastina anggen kula mukti menika ancik-ancik dhateng kunarpanipun para pepunden. Tur malih kula nuwun sewu dados nalindra menika awrat sanget kedah saged amompong hamangku sagung para kawula dasih kamangka Puntadewa inggih Kalimataya menika sampun tuwa ingkang rayi menika sampun ndungkap yuswa ingkang rayi menika sampun boten kaya kados dening wekdal ingkang sampun kawuri. Pramila Koko Prabu ing sakmangke ingkang rayipun Darma Kusuma inggih ingkang rayipun Kalimataya sampun sapirembagan kaliyan para kadang Pandhawa bilih negari Ngastina bakal katuraken mring turasipun para Pandhawa malah keporing sakmangke gandeng Paduka Kanjeng Koko Prabu rawuh wonten mriki kula suwun iga pamrayogi malah kepara kadangipun ingkang rayi sekawan ingkang sakmangke purun lumintir keprabonipun ingkang rayipun Puntadewa Koko Prabu. Wah, criteng kakangku ya. Wis sapirembagan antarane Werkudara Jelamprung apa dene Nekula Sedewa. Alamun to Puntadewa kakangku ya Kalimataya bakal lengser keprabon, lereh keprabon saka negara Ngastina. Teges bakal mudhun saka dampar jana negara Gajahaya. Jalaran pancen tak pitung-pitung anggone Pandhawa mukti ngawibawa ana ing Rajanegara Ngastina iki padha karo ulungguhe kasa gumelar kuwi ingkang sepisan ping pindhone anggone para Pandhawa lungguh ning Rajanegara Ngastina iki ancik-ancik marang kasangsarane kadang-kadangku para Sata Kurawa. Mula kang saka kuwi Kresna kakangku ndak jaluk pamrayugamu sarta nindak jaluk supayane kakangku sakloron jriteng podene bule iso menehi pamrayuga sartane malah ngrumaja ingkang dadi karepane para Pandhawa. Kresna kakangku anjreng kang puspita rum kasilireng samirana mrih sekar kadung kok
Wisana Maweh araras ratnaning driya Jagat pangestu Kurwajah para jagat. Yayi Prabu Kalimataya. Wonten nimbalan dawuh paduka Kanjeng Kaka Prabu. Prasasat kadhedhene katempuh ing Samirana. Manahipun ingkang Ngraka Indrawati. Jaran midhanget ing dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya. Yayi estunipun ingkang Ngraka menika ugi mangertosi bilih jatosipun kawontenan paduka Yayi Prabu Kalimataya mriku ingkang sakmangke sampun boten kiyat anggenipun nglenggahi dampar kencana negari Ngastina. Jalaran metang kanthi nuwun sewu sarana yuswa paduka Yayi Prabu Kalimataya menika sampun kaladuk sepuh pramila. Tartentu menawi piyai sepuh menika anggenipun maranata kamrajan negari Ngastina sawijining negari ngayomi sagung para kawula dasih. Tartentu ugi sampun kathah sudanipun, sampun kathah kirangipun. Yayi, ingkang Ngraka ing Cemara Sewu tartentu ugi sampun mangertosi piwah kula sampun saged nampi ing dados pangandika paduka Yayi Prabu Kalimataya. Ing mekaten Yayi, ingkang ing Ngraka Indrawati lair lan batos krumajangi bilih paduka Yayi Prabu Darmakusuma badhe lereh keprabon. Jagat pangestu Kurwajah Bathara jagat Kaka Prabu wonten timbalan mitarat pangandika paduka Kanjeng Kaka Prabu menawi ngaten paduka sarujuk kaliyan menapa ingkang sampun dipun rembag dening ingkang rayipun para Pandhawa. Babar pisan lair lan batos kula sarujuk Yayi Werkudara barep kakangku apa? Sak banjure kepiye? Wah, Werkudara mung kari manut jernyatan ingkang duweni pemenang Purbawasesa tumrap abang wijone kanan negara Ngastina kuwi mung barep kakangku. Mula dawuh sabanjure kepiye aku mung kari manut sing dadi ngendikane Puntadewa kakangku. Kaka Prabu Kresna. Kula wonten maring dawuh Yayi. Maling sakmangke gandeng paduka sampun sarujuk. Malah kula suwun kinten-kinten menawi miterat pamanggih paduka Kanjeng Kaka Prabu sinten to ingkang pantes luminder keprabonipun ingkang rayipun Darmakusuma. Yayi wonten timbalan menawa mboten prayogi menawi ingkang Ngraka ananting dumateng kadang paduka pun para Pandhawa sekawan. Inggih menawi ngaten ugi langkung prayogi Kaka Prabu Dara. Jeneng kakangku apa? Yen to siadi kira-kira dadi Nalendra lumintir keprabon Yayi Prabu Darmakusuma ya Yayi Prabu Kalimataya kira-kira siadi sago apa ora? Wah, ora sudi. Ora sudi tegese piye? Wagah, Werkudara ki wis tuwa. Werkudara ki ya wis keladuk ya sewaku. Nganti dadi kaya mangkene kananku, aku wis beda, sartane aku wis ora prayitna, wis ora padha karo kananku sing wis-wis. Mula yen to mbab jeneng kakangku nuding aku supaya anakku luminder keprabon barep kakangku lair lan batin Werkudara ora sarujuk. Arjuna wonten timbalan Kaka Prabu. Yen to siadi dadi Nalendra ning Prajanegara Ngastina kira-kira kepiye? Kresna, Wonten dawuh Kakang Menemban. Nek rumangsaku rasa Janaka sing dadi ratu. Lho, nuwun sewu wong neter dhateng ketrimaning gesang. ora sah.
Janaka ora sandat dadi teter ketrimaning uripe. Lho, dasaripun napa? Coba to. Apa kelakon yen to ngasi mengko Janaka wis lungguh Damarcana negara Ngastina? Apa kelakon kawulane padha melet-melet, padha pating blasah mung mergo Janaka sing luwih ngeboti wong wedok? Ola nggih Koko Prabu ning tegesipun nak kula menika ora tegese. Wis pun Kakang ora mathuk satane ora sarujuk yen to Janaka sing lumintir ke Prabu Yayi Prabu Kalimataya. Lho lajeng sinten Koko Prabu? Wong nuwun sewu. Yayi kembar menika sampun lenggah wonten ing Kadipaten Mandaraka. Kresna wonten dawuh prayogane negara Ngastina diaturake ana ing Turas Pandhawa. Akeh para wayah-wayah Pandhawa iki sing padha mbok menawa pancen kepengin neter kelawan ketrimaning gesange. Nggone kepengin lungguh ana ing Damarcana negara Ngastina. Yayi Prabu, wonten timbalan Koko Prabu. Ingkang Raka nembe kemutan. Bilih rikala semanten ingkang Raka Indrawati nampi sasmitanipun para Jawata ingkang rikala semanten maring dawuh lan ingkang Raka Indraka. Inggih menika Sang Hyang Narada ingkang sampun paring sasmita kelawan ingkang Raka saderengipun wiwit perang ageng Baratayuda. Inggih Koko Prabu kados pundi? Wasipun ingkang Raka dipun maringi dawuh miwah ingkang Raka dipun maringi wujudipun inggih menika Jitapsara utawi Wedha Jitapsara ingkang isinipun bakal katingal kados pundi lampahipun perang ageng Baratayuda lan kados pundi wusananipun. Ngendikanipun Hyang Pikula Narada ingkang pantes nerasaken turasing Ngastina mboten sanes kejawi inggih menika namung turasing Pandhawa ingkang ibu saking Wirata miwah bapa saking para Pandhawa. Kamangka nuwun sewu. Turas Pandhawa ingkang ibu saking Wirata bapa saking Pandhawa menika inggih menika namung atmajanipun Nabi Manyu. Inggih menika pun wayah kula inggih putu kula pun mari kesit. Lan nalikanipun nampi wahyu purba sejati ingkang nampi wujuding wahyu patih menika ingkang Raka. Pramila ingkang kedah dados patih inggih menika Turas Ndarawati inggih menika anakipun Samba. Inggih. Kresna wonten dawuh Koko Prabu. Apa yen to mengko parikesit kelakon jumeneng nata ning Prajanegara Ngastina apa ora jeneng mirang-mirangke? Lho, mirang-mirangaken kados pundi? Parikesit ku umur isih 14 taun. Sartane parikesit kuwi bocah sing durung bisa ngayomi marang Sagung Kawula Dase. Apa ora mung bakal murat marit kanane para kawula ning Prajanegara Ngastina? Koko Prabu utawi Kakang Penemban, piye Kresna? Menawi Nalendra Muda jumeneng nata wonten salah sawijining negari menika kedah wonten kamituwanipun. Kudu ana kamituwane. Iye. Kamituwa ingkang sakmangke badhe inggih menika tansah anjamangi sak laku jantranipun Nalendra menika kula inggih mboten sajane mung wayah paduka pun mari kesit. Ola. Ngono Kresna inggih. Wah ya wis ora dadi ngopo. Ternyatane ora bakal kangelan yen to parikesit ingkang isih yuswa 14 taun. Mengkone bakal madheg Nalendra lumintir ke Prabu Yayi Prabu Darmakusuma yen to ana kamituwane sing jagani pun Kakang ora ndadekake perkara. Inggih Koko Prabu. Banjur sapa ingkang bakal dadi kamituwane Kresna? Mitra sasmitanipun Hyang Pikula Narada nalika semanten boten sanes kejawi namung paduka Kakang Penemban Suriganata ingkang dados kamituwanipun. Wela Kresna wonten dawuh aja edan lho kowe. Lho, edan kados pundi? Aku ki wis tuwek. Aku wis marek mangan gembalaning jagat legiasi ning kanan. Aku ki wis ora arep dadi ratu. Aku wis lereh keprabon saka negara Mandura. Aku wis ngracut busana Kanalendran tumuling ngrasuk busana kabrahmanan. Malah siadi dawuh karo pun Kakang aku kon ngetutke ratu ki anggepe piye? Nuwun sewu to Koko Prabu, menika sampun dawuhipun Hyang Pikula Narada. Lho la iya, ning rak pantesipun Kakang ki kon leren to Kresna. Pun Kakang ki mung pengin leren, pun Kakang mung pengin sareh, mung pengin semeleh.
Aku ki wis jeleh nyawang kanane para kawula. Aku ki wis jeleh nek kon ngayomi sangganing para kawula dasih. Nuwun sewu ingkang ngayomi kawula dasih menika parikesit. Lah iya ning rak pun Kakang to kon dadekke kami tuwa. Pikiran wong tuwa to kon ketayalan ngetutke bayi wingi sore sing lagi umur 14 taun kon madeng nang ndering Prajanegara Ngastina. Pun Kakang ora sago Kresna, pun Kakang ora sago. Wegah, Surigana to wegah. Koko Prabu piye? Menawi paduka Kanjeng Koko Prabu mboten kersa inggih mboten napa-napa. Nanging nuwun sewu lho Kakang Menemban. Menawi sak mangking ngantos wonten welaking Jawata ingkang dawah wonten ing pertapan Cemara Sewu kados pundi? Menawi ngantos sing sak mangke paduka Kakang Menemban mbadal dawuhipun para Jawata minangka dados kami tumanipun parikesit anggenipun nenggah wonten Prajanegari Ngastina. Menawi ngantos Kakang Penemban ngendika Kresna aku ora gelem dadi kami tuwa sing tansah ngetutke kelawan sak laku jandrane parikesit nggone ngayomi sangganing para kawula. Mengkene enten barang jedhot teng pasuryane paduka ados pundi? Ya aja meden-medeni ngono kuwi to Kresna. Lah pramila menika sampun dados dawuhing dewa kok paduka badhe mbadal dawuhipun para Jawata menika ados pundi? Ya wis. Mbangane kowe ming ceramah wae aku wis manut wae Kresna, manut. Paduka Kresna dados kami tuanipun parikesit. Manut. Gelem. Iye, menawi kersa inggih sampun. Ya wis. Yai, wonten dawuh Koko Prabu. Sakmenika sampun tarwaca bilih ingkang badhe lumintir keprabawan Paduka Yayi Prabu Kalimataya inggih menika pun parikesit inggih wayah Paduka. Inggih majanipun Abimanyu. Lajeng supados sing sak mangke salaku jantranipun parikesit anggenipun madeg Nalendra jumeneng nata wonten praja negari Ngastina menika sageta jujur sempulur ingkang samangke badhe dados kami tuanipun parikesit boten sanes kejawi namung Kakang Premban curiga nonting Cemara Sewu. Anak nggih ngaten to Kakang Premban. Iya, Yayi Prabu Kresna. Wah, kesel tenan ya aku kuwi. Wis tuwa aku kuwi madeg pendhita karepku arep sareh. Malah kon ngetutke ratu. Padha karo aku madeg Nalendra meneh. Kakang Premban mbok sampun to. Jarene dadi pendhita kok mingger sula wae. Ya wis. Cah kok ya ngono iki. Wis tuwa ora mikirke karo pun Kakang. Udutku kuwi wis tak suda. Mergo le paru-paru kuwi saya ora kuat. Kowe malah ngakon aku dadi kami tuwa barang. Kami tuwa. Padake kelurahan apa piye? Kresna, wonten dawuh Kakang Menemban, aku saguh dadi kami tuwane parikesit. Nggih. Ning aku njaluk sartane aku njaluk syarate. Syaratipun menapa Kang Menemban? Ngastina kudu tentrem. Mergo ngene, isih akeh trubusaning satru telik Mangendrajala. Satane isih ana Turasi Kurawa sing ora nrimake patine wong atuwane Yoki para Kurawa. Kepareng Paduka Kakang Menemban kados pundi? Yen to mengkono pirangane Turas Pandhawa ingkang ketemu kelawan Turasi Kurawa ndak jaluk supayane dirangkul, diraketake pasrawunge, aja dipiloro, apa meneh dipateni. Nanging yen to wis ngeyel, wis nampik pitutur becik, wis wegah nama warah, ya kudu diadilke. Ngono ya Kresna? Inggih. Kakang Premban inggih. Wis ngono wae. Aku tak mikir piye carane lehku arep dadi kami tuwa Nalendra. Lho, kedahipun sampun boten menggalih melih. Jenyatanipun Paduka mriku sampun mangertosi anggen kados pundi. Amengku kebawat keperintah negari Mandura. Seprana-seprene negaraku ki ora tau ngenekke acara apa-apa kok. Acara mriku ana apa to? Nang negara Mandura ki kahanan dhisik ora tau tentrem. Maksiat sansaya Marajalela. Marajalela Kresna. Para kawula padha manembah dipringgake ora gelem. Tumindak ala, tumindak maksiat sansaya ambabi wuta. Pak judheg to aku. Kok nek nganti kahanan negara Ngastina kaya ngono piye? Sampun to kok Prabu wong dereng kelaman kok. Sampun ngendika kaya ngoten niku. Ora kok Prabu. Aku wis pendhita. Kowe nganggep aku ratu ngono apa piye? Ha inggih kula mrika sengaja
Wong paduka mriku badhe dados kami tuanipun mari kesit. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menawi ngaten sampun cetha anggenipun badhe lumintir keprabonipun ingkang rayipun Kalimataya. Inggih menika pun mari kesit. Nggih. Pramila supados yak mangke ngraka suwun kanthi sanget. Para Pandhawa kedah tata-tata samata ing gati sawega ing diri. Samangke badhe ngleksanani lumat dening mari kesit anggenipun badhe jumeneng nata wonten negaring Yawastina Yayi Prabu Kalimataya. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraget nawang sesangka nawang sangka Nalendra mbek marosing sanggatri kumulung Katri kumulung mangrompak ing wadya Kordo kororeh kakiri-kiri Ronang kono magawe kelahira wang-wang Menawi ngaten ingkang rayi kantun nderek Tresna kakangku Werkudara piye? Yen to ngono dawuh clitheng kakangku walilanono aku ngawe putu-putuku para putu-putu Pandhawa supayane jaga sataning ngrondani kanan Prajanegara Ngastina aja ngasiyana telik Mangendrajala trubusaning satru ingkang mengko bakal ngubak-ubak bebutek banyu bening katentreman Prajanegara Ngastina. Werkudara mangkono luwih prayoga. Ya. Mula kang saka kuwi barep kakangku aku njaluk pamit bakal ngawe sangjaring para wadyabala sartane para anak-anak utawa putu-putu Pandhawa ingkang wis padha mapan ing Prajanegara Ngastina supayane ngrondani jaga kanan Prajanegara Ngastina nggone bakal lumadi putuku paregesit bakal lungguh dampar Jananegara Ngastina. Ya kadangipun Kakang Werkudara sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ya mung puja-puji pangestunipun Kakang wae tansah gampang iki lawan tindak isi adi Werkudara.
Mendak alon tata trap silanira ngajamaken astanira ngalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta Koko Prabu wonten dawuh Yayi. Prasasat kadidene angentosi sileming Malawa gabus kumambanging Sela Kresna. Ngentosi benjang punapa lereh kaprabonipun ingkang rayipun Darma Kusuma inggih pun Kalimataya. Yayi wonten timbalan sampun ngantos waskwata salebeting penggalih Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Jernyatanipun mboten dangu malih wayah Paduka pun parikesit ingkang badhe luminder keprabon Paduka Yayi Prabu Kalimataya. Awit dinten sakmenika ingkang ngraka sampun badhe bidhal tumuju wonten ing Saptawarga sowan ngarsanipun Hyang Masuwapati. Inggih menika supados amboyong inggih putu kula pun parikesit sareng kaliyan Hyang Kanjeng Hyang Utari prapta wonten Praja Negaring Astina tumuling samangke paripeksit badhe kajumengaken nata wonten Praja Negaring Astina. Koko Prabu inggih lajeng tindak Paduka tumuju wonten ing pertapan Saptawarga benjang punapa Koko Prabu mboten ketang sambung obor colok lintang tumuling kang raka badhe bidhal dinten sakmenika mboten langkung ingkang rayi namung ndherekaken tindak jengkar Paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Koko Prabu iya Yayi nyuwun pamit madal wasilan. Yayi Adipati Nakula wonten dawuh Koko Prabu bubarna kang padha siba ingsun kundur ngedaton nok ngestaken dawuh keparing nyuwun pamit madal wasilan.
Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kembarnaku ulo saduwing Mandaraka. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi. Purna gati ning mananggilan. Arsa Sang Nata Prabu Kalimataya kundur kedaton jeluk saking dampar sura kinabet gambaran gadhing. Kadharaken sang jaring Purumban Jedhi manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang samya ngambil pacaring Prabu kawya saking Mandra Tindaknya Sang Sri Naranata yen ta Cinandra pindha Jawata kairing Widodara Widodari. ning alang jaran klaret
wean rasa joget. Pono sabdaring Sang Nata Prabu Kuntadewa anggenya lenggah siniwaka wonten samadyaning Damparcana negaring Jawastina mandhap saking dampar keprabon kairing para mban jedhi Sang Prabu Kalimataya tumuli manjing wonten samadyaning sanggar pelanggatan ing cipta nuwun marang ngarsaning Hyang Mahanasa nyuwun pitedah babagan kawontenan lampan wonten praja negari ing Yawastina nalika semanten wis sambesem dupa menyang Ratu Sang Prabu Puntadewa den besem setunggal kirang marem den besem malih dupa kalih den besem malih dupa 3 ngantos 13 dipun besem sak kerdus-kerduse nalika semanten ngantos ganda ambabar arum saindenging sanggar pelanggatan candri Sang Prabu Kalimataya arsa nglempaken sang jaring para mban jedhi kuku sing dupaku melun ngeningken tiasang abake pinengku sakong cacahan nanging sangatangi kepe sang rasi kaneka putra kangan slok saking wiyati ing tan kawisa manjung wisanggan sang arum kena ganteng kocap wonten ing alun-alun negari Ngastina niki Sang Raden Arya Werkudara ngawi sang jaring para wayah Pandhawa kadharaken dening Pandhita Cemara Sewu Sang Begawan Surigananta pating bleber pating kaya banyu bleber ing daratan
asem. Nyawur. Sorry. Mundur sang Rakyana mate ontanging prawadya bala Pasur tambur myang sule ing papandhen talutak mewa bandera kandha mawarna-warna indha jalatian asri kawuryan ong Kanjeng Paman Penemban Curigananda ingkang putra Cumadung dawuh Kanjeng Paman. Wela Kosik iki lha kok dadi praupane padha karo Setyaki kuwi kowe sapa? Kulat majanipun sawarga Kanjeng Rama Setyaki. Kula pun sanga-sanga iki Jayasanga. Walah. Lah kok padha plek karo anake Werkudara. Curigananda kakangku piye? Iki kok padha karo Setyaki iki piye? Jan sing dienggo Setyaki lah ngopo? Oh ngono. Ya kula mriku majanipun Rama Setyaki sawarga. Ya nggih anakku ya. Kanjeng Hyang kula Cumadung dawuh Kanjeng Hyang. Wah, ora pangling putuku dhewe Wisabajra. Kanjeng Hyang. Kula Cumadung dawuh timbalan paduka Kanjeng Hyang Curigananda. Ya, Wisabajra ya. Kanjeng Hyang ingkang wayah Cumadung dawuh. Kosi, aku nyawang kowe lha kok dadi tanpa beda aku kaya nyawang Gatotkaca kowe sapa? Kula mriku majanipun sawarga Rama Gatotkaca. Kula pun Sasi Kirana. Wah, Sasi Kirana. Porme kok iso padha. Sing bedake ya mung bokonganmu, Sasi Kirana. Kanjeng Hyang Cumadung dawuh. Kanjeng Hyang kula Cumadung dawuh timbalan patu Kanjeng Hyang Curigananda. Sapa iki? Padha karo Antarja kuling wayah pun Danurwindo Kanjeng Hyang atmajanipun sawarga Rama Antarja. Wah. Mbah Kakung. Simbah. Mbae, Mbah. Dara. Bule kakangku piye? Kok ana bocah mbah-mbah iki sapa iki? Wah. Anak Kucluk. Sapa? Anak Antasena. Anak Antasena. Jayasena. Piye, Mbah? Aku nyadong dawuh timbalane Simbah. Karsa. Mbah Krama Paing nyadong dawuh timbalan, Mbah. Jayasena ya. Wah, lah kok ora beda karo bapakne Antasena ki wong dlogak-dlogok. Antasena kae wong gladuk, lah kok kowe padha murang tatamu le. Karang banyu kiline medhun, Mbah. Sing patut dicurigai iki kudune Pakde Gatotkaca karo Pakde Antarja. Coba wong Simbah Werkudara ki ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Anake sing ora iso basa, ora iso ndodhok ki ming Bapa Antasena almarhum. Lah aku ki nunggak semi karo Simbah Werkudara ora iso tata krama. Anu almarhum Bapak Antasena ora iso tata krama, aku ya ora iso tata krama, teges kuwi wis lumrah. Lah sing patut dicurigai iki Pakde Gatotkaca almarhum karo Pakde Antarja jenat. Merga Simbah Werkudara ora iso basa, ora iso tata krama, kok wong loro kuwi do iso basa. Coba engko gek ling nguruni wong liya, Mbah. Aku semelang e. Wah, caitan ora usah cangkeman, cerigis. Ya ora gelem criges. Ngopo aku dilahirke barang to, Mbah?
Jayasanga wonten dawuh paman. Apa to sababe wondene? Aku nimbali kelawan para turas Pandhawa, ya putu-putu Pandhawa. Wa penemban kados pundi? Yektine ngene. Wektu dina iki Yayi Prabu Kalimataya bakal lereh keprabon, teges bakal mudhun saka dampar kencana negara Ngastina. Jernyatane Yayi Prabu Kalimataya ngrumangsani yen to wis keladuk yuswa, keladuk sepuh. Mula negara Ngastina bakal dipasrahke ana ngarsane turase Pandhawa, ya kuwi atmajane Abimanyu Sawarga. Ya kuwi Sipari Kesit. Lajeng parang paduka penemban kados pundi? Parang paduka Kanjeng Hyang kados pundi? Tata-tata samata ing gati sawegong diri. Gandeng bakal ana gawe gedhen. Mula tak jaluk supaya negara Ngastina tansah tentrem. Merga mesti seakeh trubusaning satru telip Mangindrajala, turase para Sata Kurawa ingkang tansah durung nrimakake marang patine wong atuwane. Parang paduka penemban kados pundi? Yen to ketemu turase Kurawa, nggih tak jaluk rangkulen supayane duweni tumindak kang becik supayane gelem sare. Nanging yen to wis wegah nampa warah sartane nampik pitutur becik, babar pisan Jayasanga sak putu-putuku kabeh. Kepiye carane nggonmu bakal ngadili kawan para turasiku ingkang berguguk ngutawaton ora gelem nampa warah nampik pitutur becik. Nanging ndak jaluk aja nganti ana Rajapati turas Kurawa sing mbok pethuki kuwi aja ngasih mbok piloro, ngono ya. Jayasanga sartane putu-putu kabeh. Jumangkah anggara sesumbar mawa lindru bumi gonceng gumaludha Guntara keatok Wa penemban curiga nanta ngestaken dawuh. Lajeng mangkatipun ingkang putra mewah sangyanipun para wayah-wayah Pandhawa minjang menapa? Mangkate kapan, Mbah? Arep nganggo budalan napa ora? Gek budalane selok apa plindru? Wah, cah kentir ora ngerti laras, ora sasuk nyangkem. Kaya karepku ki ben dikira dalang ngerti laras ngono. Kamangka ya ming bluk. Jayasena, piye, Mbah? Nembang wonten kaning Purwadyabala, pelok apa slindro? Sak karepmu. Oh ya, nek ngono aku tak request pelok. Budalane Nyu Palapa. Kaki nembang Jayasena. Ya, Mbah. Enjing bidal gumurung Senggeng Astina Nagri Angkong ingkang Balaka swabrabusananira Lir surya wedali Senggeng Salane Tyarasa madangi jagat tak munga pening sapucaing ukir Ucengka ya marep babang sumirat kening soroting surya megalan gunung-gunung
Piye? Nyantol. Wah. Yo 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 yo.